Ngapa kok klerak-klerak? Ora apa-apa. Parane iki piye ngono karo aku kok sajake galak. Lho aku lemah lembut. Tenan. Iya. Sing ati-ati mbene dimamah kowe. Mamah kepiye untu wis Ora duwe paling kok ya betak. mamah. Ora kata mama paling berat jilat. Iso dicuil-cuil. Nggih. Pak niki wau dalam rangka acara apa ya? Dalam rangka acara apa? Tasyakuran dusun seperti utawa dusun sedekah bumi sedekah bumi dusun kauripan cacahé RT iki 6 1 2 3 4 5 6 mongko do urun kabeh dene sing kurang ikhlas muga-muga taun ngarep tambah ikhlas. Oh nggih amin. Sing urung entuk pacar ndang entuk pacar, sing urung rabi ndang rabi. Amin. Sing wis rabi? Sing wis rabi ndang duwe anak no. Ndak apa? Tanane tambah. Oh, dah. Sakar bisa nyawa kenang biasa dirasa